Ribut neng Medina ada dipun Tanjo para Pandhawa yuk kumulung mangung sip mring sata Kurawa kambagongke sukapite merot-kerot katut para ratu twing sagung Pradipati perut tapi layu twing sagung Pradipati Paman Pati harus sakuni wonten dawuh nggih. Kapanyata jebul angen-angen lan kasunyatan anggen kula prapta mapan ana Ndrawati panggih Kyai Prabu Kresna.
kasunyatan kalian angen-angen geseh. Ingkang sekawit kaya-kaya Yai Prabu Kresna sampun saguh. Kalamun Kresna bakal dadi pengarihe. Putranipun Yayi Duryudana inggih menika pun Lesmana Mandrakumara. Ning nyatanipun kedadak ana jujul nusuli dadak hanlayoni. Kepanyata sumawana anyar wis ratu ingkang rembukan inggih menika pun Kantong Bala Petruk. Dipun bareng Petruk rembukan pran Yai Prabu Kresna lan ana liya Petruk ugi badhe nyuwun frayanipun Prabu Kresna. Ugi nglamar Tejawati kanggo anak Semar Paman Semar. Gandrik Sangkolo kira becek esok mendemo baris kang prayit ayu saronto yen ta tetra mengaten wonten wujuding pepalang nggih mboten trima pepalang ning mriku mbebidung api mati trenggiling api roak. Kapolnyata Petruk ugi nglamar putranipun Kakang Togog ingkang naminipun Tejawati bakal didhawuhi antuk anak angkatipun Semar ingkang naminipun Bambang Swami Nujen. Ora. Bola-bali angger Lesmana ki nglamar bocah wadon kok mesti eneng. Ingkang nyaruwus wonten ingkang nreridu. Semunipun wong sak jagat niku mboten trima nek Lesmana ki rabi kok ora trima. Lajeng ngersanipun anak Prabu Baladéwa kados pundi Petruk kudu dipikut, Petruk kudu ditunggal gulune paman ngono. Sono pratok ya amung leku mampang amung leku mampang cetek mancara kukusen sewa ulun Kantong soto Kurawa wis taken dawuh paman dipikut kantong Bala Petruk wis taken dawuh paman.
Palugon lagun ing lekas lungita lungiting itu kadung kadereng ngomong memangun manah ayu tanah golong kumolong mrek madu karo mboten nyono mboten ngira jebul sowan kula wonten Ndorowati nika. Jebul mboten ijen. Mboten nyono mboten ngira jebul sowan kula wonten Ndorowati nika. Mboten ijen. Mboten ijen. Lho, padhe kula apa ngetuke ning mburi kok ngambun-ambun iki apa putih-putih ning mburi kok mambun iki apa? Mbok yo atus dhisik. Jebul Ndoro Anoman iki lho.
Putih-putih ning mburi ku ki sapa jebul Ndoro Anoman. Jan. Kantong bolong wedok. Wonten dawuh, Dik. Perkara Kapolnata dina iki kowe dinuta dening Kakang Semar. Supaya golek Sarana. Sing menganggah kanggo dawuh piranganten adimu ya kuwi Bambang Slamet kuwi lawan Dewi Tejawati. Sepunten nek kula manggihi pertil niku siji ora ana ya kuwi kudu golek pengaruh ya kuwi Kasarira Kanjeng Sunan Prabu Sri Bathara Tepat Kresna. mulane Karang Bedho Mas. Kabeh iki Sunan Prabu Kresna kudu ngasta pusaka pepakem saka Ngamarta ya kuwi Jamus Kalimasada. Kuwi dudu pakaryan ingkang enteng kowe. Lah nggih. Tujune paduka ngrencani ndak sawang saka kaduan kowe medhun saka Siti Bentar. Kowe bengkerengan, kowe adu-adu sing balung uleting kulit. Kowe tangkep jojo kantaran bahu lan Kanjeng Sinuwun Baladewa. Mula kangge matur wetruk yektine ana parigawe sing piye apa kang kedadean mapan ana Pasukan Agung Ndrawati. Kok nganti kowe diglandang dening Kanjeng Sinuwun Baladewa banjur ditunyu cangkemmu. Cangkemmu ditunyu karo Kanjeng Sinuwun Baladewa nganti cangkemmu godres getih. Cangkemmu sing elek dadi engko congkam cangkem mriku nderano mandi lumayan. Aja ngono to ya, tutuk paling mboten ngoten. Kondo marang Anoman sebab tekaku rene mung luwene dawuh saka Kakang Semar supaya aku memanuki laku jantramu yen ana bobol borot mapan ana ing tengah dalan nyaring sun ing kudu kinarya bebanten ing yuda lan beteng kanggo uripmu nggonmu nglakoni pakaryan itu. Nggih, Ndara. Mboten nyono mboten ngira kula kepanggih kaliyan Sinuwun Baladewa jebul tinemune Sinuwun Baladewa niku nggih padha karepe kali kula. Sinuwun Baladewa niku badhe ngrapekke Lesmana, putranipun Sinuwun Duryudana pikantuk Tejawati sarate sami. Gandeng sarate padha dereng ngantos Sinuwun Prabu Kresna wangsulan. Kedadak kula pun diajar kali Sinuwun Baladewa mangsa borok. Nek perkara Sinuwun Baladewa kula mboten napa-napa. Ning kapanyata Sinuwun Baladewa kuwi mangger mlaku ning endi paran kok utusan saka Ngastina. Kurawa mesti pacak baris. Kula nyuwun tulung, Ndara. Mang biyantu kula ngundurke para Kurawa. Mangke sing baku Sinuwun Kresna kedah dados pengaring. Tur kula kedah ngampil Jamus Kalimasada. Mundura tak pergalangane para sapa Kurawa kantos Geger gayung wiyati Sira Rama Daya Pati Ana yaksa bung lan krana nangiro katak sini bangsa jati jurni kaya Mundura tak udurke para sapa Kurawa.
ya saking jroning puri ngagem busana kraton rina yaken jayeng renteng renteng kairing para emban jadi sinepa pratipati tumbak song-song maneng ora matur suwi nggon watak baris mapan ana ing alun-alun negara Ndorowati membadhau saha Kanjeng Sunan Prabu Baladewa supaya mikut marang bulan larunku ya Kang Bolong Petruk utawa Su Petruk kapur nyata kena diarani ora petuk Petruk ning malah petuk kethek tuwek kempong pira jambul wani munyuk elek anoman iki dasar kapur nyata kowe karto marmu ora kanggo mundur anoman aku ora goleki kowe barisan Kurawa pacak baris pirang-pirang iki ora goleki kowe sing dadi underane perkara Kantong Bolong Petruk wani gagar wigarake nggone Kanjeng Koko Prabu Baladewa golek srana dhawuhing pinanganten. Ora kanggo iki mundur. Petruk gawon rene tak srimpunge sikile tak bandane tangane tak tekeke gulune tak longgone paru-paru tak aploke dase. Nek perlu tak suleke mripate tak korokane kupinge. Petruk on rene aja kowe sing magun mupuh ning payudan. Para duduk karepe dhewe sapa Kurawa. Wong kedabyah ora karu-karuan ampyak awur-awur mapan ana Ndorowati. Wulan ora kabeh golek prapta ana Ndorowati iki mung golek srana. Padha-padha golek silian, padha-padha golek serayan. Aja nganti padha ganggu gawe. Kowe kelakon bisa nyekel marang Kantong Bolong Petruk aja nek kok nyekel. Kowe bisa kepok singgol karo kulite Petruk wae. Kowe kudu iso motol gulune alumat kunjan kanjing langit kelap-kelap katon mergintaning alit lumaresa gandrung sabaran kadulu kowe sumbar anoman kowe sumbar kaporo kowe kondo mung sak Petruk nganti kok labuhi percaing dodo utaing ludiramu kowe kondo aku bisa kepok sehingga karo kulite Petruk watol aku kudu nugel gulu moco tak kondoso tak padake karo luponmu ayo mor kage aja nganti tumpangsuh lemu namake jopo lan mantramu aja nganti tumpangsuh lemu namake jopo lan mantramu antara kedepke ora ilang saka panduluku kemarin tangan kuning bari dadalah sikal merapat kuro di batang manuan cangkepe
Oh, oh, ha. Oh, biar ya. Oh, oh, oh. Nanti tak kemana-mana. Oh, what?
Anuan. Ngopo anuan? Ning dhuwur panggung kene anuman kok medhot ngono terus. Edan. Lo nguyuh ning dalan. Ikut kantong lo Petro antara demi relang saka penyawanmu apa wah tabrak sampah cumangka kanggo susumba lindung bumi onjeng yoyu
tunggale Malkon lakon yang lekas kita lumiting hidung kadung kadrengan momong memangun manah arah ayu enak apa kan? Dalam enak apa? Ngone mikut marang kantong bolong petruk kados pundi? Ngone mikut marang kantong bolong petruk kados pundi? Sampeyan kok pun ngadeg kula. Nyuwun pangapunten. Kok iso kok nyekel petruk? Monggo ingkang maju perang mriku sanes Petruk. Ya kosipun Kurawa sampun sayuk saeka kapti bebasan pring perketek Gunung Gamping. Menika Kurawa sampun maju pring perketek Gunung Gamping. Niku Kurawa pun pacak baris pring perketek Gunung Gamping. Menika Kurawa pun maju bareng pring perketek ora sida nganggo Gunung Gamping. Nyatanipun enten Anoman mangsa borong batu. Anoman kepacu maju. Ulah petruk kene. Wong kene pasang Anoman bae oke ya. Mokta kamu. Mokta kamu. Terus sore apa sih lho berarti? Nuting karo Kula wis padha tak undurke. Lah lajeng padha karo janjimu ing arep kowe njaluk tulung Anoman supaya ngundurke Kurawa. Kurawa mundur sinuwun Baladewa sing maju. Mangsa borong sing petung kowe. Sing tantangan ya kowe. Sing bengkerengan karo sinuwun Baladewa ya kowe. Dadi mangsa borong lek mutanding sing baku Kurawa wis tak undurke karo sinuwun Baladewa kuwi bagyamu. Iku painten kula leket nandha cekap semanten atur kula. Lah ya ta ketemu joglangan. Angger mlaku sing disawang sindhet kayane. Njoro Anoman lho ketek barang angger mlaku sing disawang sindhet. Anoman ngono tetek njaluk foto. Kayak dipasang ning padepokan Kendari Sada iki. Nek pasang foto harus sindhet diwalik. Tapi dasi neng ngisor ngono. Masalah toko-toko sing delok pinjungke resik baru genah. Ndoro Anoman kene rumah aku dan. Iya ya perang ora ya. Monggo sesuk selak mleh.
Wani rawani kudu wani. Wong ki wani gelar ya kudu wani gulung. Wani buka ya wani nutup. Wani nembung ya wani nampa. Wani nggawa, wani gonceng. Ya wani ngejak ning warung. Ya. Ndara Baladewa wis tuh ta iki wis nek nganti aku ora kasumbadan Mondong Sri Kresna dadi tukang Kyai Semar malah dadi wis becik tak panen. Kok mabur iki to. Angkot bolong. Bocah kok geger ngene opo kok. Petro atukel iku lho baru tadi tukel tukel piyambak. Sejak menika kok ya mumpun kadung kami geger wonten Pasewakan Agung, geger wonten Negari Ndrawati menika kirantep. Petro kono lha niki Petro sampun wonten mriki. Petro Kadarana. Jange ora asik blas. Lah apa? Ha kudune kula gelut karo mriku sampeyan ngapa ndak maju rene iki. Iki kok ora rampung-rampung ya. Ya ora rampung ya pangadi nyanyi ya mantap. Kaya penyanyi kula nek kali iku mboten wedi lho. Kula kali Sinuwun Baladewa mboten wedi. Coba nek sampean terus kula mboten wani ngantemi mriko. Ya kula wani karo Baladewa wantun mawon, yang apa ora wani karo kono. Padha menungsane mek bedane aku mangan sego kono sego iwak. Bedane aku jangan ngira kono jangan barang-barang duyan. Aku anggap aku apa? Sampun. Sampun. Koko Prabu Baladewa. Menika yang mangke ento nganti perang antara Jinandika kaliyan Kantong Bolong Supetra. Petro. Terus nami wong wayang baku banyol gak ngono yo. Kalian Petro menika mangke mboten badhe rampung-rampung. Gandeng menika wau paduka paring dawuh Petro inggih paring wujuding palapuran. Yen to padha-padha antasipun Koko Prabu Baladewa ngampil Sraya dhateng kula supaya dadi pengari Lesmana, Petro inggih nyuwun Sraya dhateng kula supaya dadi pengari